Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. أطل اللهم قبله الكريم بعنف شديد من صلاة وتسليم. اللهم صل وبارك صلى الله عليه وسلم وادعا يديه على الأرض رافعا رأسه إلى السماء العلية موميا بذلك الرفع إلى سدته وعلاه ومشيرا إلى رفعة قدره على سائر البرية وأنه الحبيب الذي حسنت اتباعه وسجاياه. ودعت أمه عبد المطلب وهو يطوف بها تلك البنية فأقبل مسرعا ونظر إليه وبلغ من السرور مناه وأدخله الكعبة الغراء وقام يدعو بخلوص النية ويشكر الله تعالى على ما من به عليه وأعطاه. وولد صلى الله عليه وسلم نظيفا مختونا مقطوع السرة بيد القدرة الإلهية طيبا دهينا مكحولة بكهل العناية عيناه. وقيل ختنه جده بعد 7 ليال سوية وأولم وأطعم وسماه محمدا وأكرم مثواه. صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. وظهر عند ولادته خوارق وغرائب غيبية إرهاصا لنبوته وإعلاما بأنه مختار الله تعالى ومجتباه. فزيدت السماء حفظا ورد عنها المرجة وزو النفوس الشيطانية ورجمت النجوم النيرات كل رجيم في حال مرقاه. وتدلت إليه صلى الله عليه وسلم الأنجم الزهرية واستنارت بنورها وهاد الحرم ورباه. وخرج معه نور أضاءت له قصور الشام القيصرية فرآها من ببطاح مكة داره ومغناه. وانصدع الإيوان بالمدائن الكسروية الذي رفع نوشر ونسمكه وسواه. وسقط 14 من شرفاته العلوية وكسر ملك كسرى لهول ما أصابه وعراه. وخمدت النيران المعبوكة بالممالك الفارسية لطلوع بدره المنير وإشراق محياه. وغادت بحيرة ساوة وكانت بين همزان وقم من البلاد العجمية وجفت إذ كف واكف موجها السجاد ينابيعها تلك المياه. وفاض وادي سماوة وهي مفازة في فلاة وبرية لم يكن بها قبل ماء ينقع للظمآن لها. وكان مولده صلى الله عليه وسلم بالموضع المعروف بالعراق المكية والبلد الذي لا يعضد شجره ولا يختلى خلاه. واختلف في عام ولادته وفي شهرها وفي يومها على أقوال للعلماء مروية. والراجح أنها قبيل فجر يوم الاثنين 12 شهر ربيع الأول من عام الفيل الذي فكه الله تعالى عن الحرم وحماه. عطر اللهم قبره الكريم بعرف شديد من صلاة وتسليم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Wa baraza sallallahu alaihi wasallam wadi'an yadayhi alal ardi. Wa baraza lan lahir utawa muncul sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam oleh lahir wadi'an hale wong sing ngletakno utawa nyelehno yadayhi ing asta lorone Kanjeng Nabi. Diletakno alal ardi ing atase bumi. Rafi'an hale wong sing ngangkat roksahu ing mustakane Nabi atau sirahe Nabi diangkat ila samai maring langit al-aliyati kang dhuwur. Terus Nabi lahir dalam keadaan sujud, sausé sujud badhe niku mendongak ke langit, ndelok langit.
Dan deloke langit niku mumian hale wong sing gawe isyarah, nggih mumian hale wong sing gawe isyarah bidzalika rafi lan mengkono-mengkono ngangkat pandangan ke langit ila sudatihi maring ketokohane nabi. Sudat iku kepemimpinan wa ulahu lan derajat dhuwure Kanjeng Nabi. Lan sujud mau Nabi kan lahir dalam keadaan sujud, setelah itu melihat langit wa musiron lan hale wong sing gawe isyarah. Wong kata asyara yusirun apa isyaratan fa huwa musirun. Wa musiron lan hale wong sing gawe isyarah ila rifati qadrihi maring dhuwure derajate Kanjeng Nabi, dhuwur ala sairil bariyati ngalahno ing atase sekabehane manusa. Wa annahu lan Kanjeng Nabi kan melihat langit. Iku kabeh dadi isyarah wa annahu lan saktemene Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku al-habibu iku wong sing banget disenengi pangeran. Habib di makna mahbub sing disenengi pangeran Allah kang hasunat ingkang bagus apa tibahu watake Nabi wa sajahu lan yo tegese watake Nabi. Ya sajiyah maknane watak, tiba gimana watak. Jadi jibillah tiba sajiyah maknane kabeh napa watak napa. Oh jibillah tiba sajaya. Wadaat lan manggil sapa ummuhu sapa ibune Kanjeng Nabi. Manggil Abdul Muthalib ing Sayyid Abdul Muthalib. Bahwa halate Sayyid Abdul Muthalib yatufu iku tawaf sapa Abdul Muthalib biha tikal baniyati kan mengkono-mengkono bangunan Ka'bah. Biha tikal baniyati kan mengkono-mengkono bangunan Ka'bah. Terus ketika putune ape lahir, beliau menunggu sambil napa? Tawaf. Saat qabala sausai dipanggil ya tentu Sayyidah Aminah kirim utusan bahwa cucunya sudah lahir. Abdul Muthalib saat bala mongko mandhep sapa Abdul Muthalib oleh madhep musian hale kesusu. Cara wong Jawa keganjangan atau cepet-cepetan. Wa nazara lan ningali sapa Abdul Muthalib ilahi maring Kanjeng Nabi. Ngerti nak putune lanang ganteng dengan segala alamat sing nunjukno napa ilarif ati qadrihi ala sairil bariyah. Swapala walan tumeka sapa Abdul Muthalib minas sururi sanging kesenengan tumeka munahu ing puncake seneng. Munahu ing puncake banget senenge. Sausé banget senenge blok putune sing luar biasa wa adkhalahu lan nglebokno sapa Abdul Muthalib hu ing Kanjeng Nabi, cilike Nabi utawa bayi Nabi dilebokno al-Ka'bah al-Gharra'ah, ing Ka'bah al-Gharra'ah kang banget padangi. Gharra' maknane banget padangi. Lane darane hurron muhajjalin wong sing dikirim ning mahsyar dalam keadaan raine bersih, bersinar. Hurron niku muannatse Gharra'. Waqo malan ngadeg sapa Abdul Muthalib yatu ingkang donga sapa Abdul Muthalib oleh donga bi khulusin niati kelawan niat sing murni atau niat sing ikhlas. Wa yaskuru lan nyukuri sapa Abdul Muthalib Allah taala ing Allah taala oleh nyukuri alama krana ing atase perkara manna kang wis paring sapa Allah taala bihi lan ma alihi ing atase Abdul Muthalib wa atalan paring sapa Allah ing Abdul Muthalib. Banget syukure be Allah atas anugerah diberi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa wali salam den lahirna sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam nazifan khali bersih banget maktunan tur wis den khitani. Maktu asurati tur wis dipotong napa iku udele napa ngene nggih. Dadi dalam keadaan wis potongan udele. Biadul qudrati kelawan kekuasaane zat sing kuwasa al ilahiyati kang kuwasa kepangeranan. Ketika mana itu campur tangannya Allah sing dadekno Nabi mpun khitanan mpun maktuat surah usus sing tengene napa udel niku step utus. Thayyiban tur hale Nabi lahir dalam keadaan wangi dahinan tur dalam keadaan minyakan. Makulatan tur hale den celai bikuhlil ainayati kelan celaan pertolongane Allah. Apa sing dicelaki ainahu mripat lorone nabi to suca lorone nabi ya terus. Dadi ainani ya terus mudah dadi ainahu napa? Ainahu mata lorone nabi to suca lorone nabi. Woning titik. Wakila lan dindawono apa ngene? Khotana wakila lan dindawono apa ngene? Dadi khotana ku jaduru dadi naibul fa'il saking kila tapi bentuke jumlah. Dadi wakila lan dindawono apa ngene? Khotana niku nabi hu ing nabi sapa jaduhu sapa mbae nabi ba'da sapilayalin sause 7 dina sawiyaten kang lengkap padha maknane lengkap.
Jadi sebagian kil berpendapat Kanjeng Nabi iku ora maktunan bar lahir, tapi disunati normal sausi hari ketujuh. Wakila khotanahu jadduhu ba'da sab'ilayalin sawiyah. Wa ulama lan paring lan ngekei walimah sapa Abdul Muthalib. Gawe makan-makan besar ulama lan gawe walimah sapa Abdul Muthalib. Dadi ana wong darani mayurani bid'ah ora tau ngaji fakire. Riyen Abdul Muthalib nyunatno Kanjeng Nabi yo gawe napa? Walimah wis mangan-mangan napa? Mangan-mangan. Wa amal lan ngekei mangan sapa Abdul Muthalib. Dadi saking senenge itu putu ganteng. Tapi ora usah takokno, syarat walimah putune kudu ganteng. Putune kriting pesek embarno. Temenisen lho si walimah ya anggere wong delok wong kok eleke ngono kan. Nah, putune ganteng kan seneng, anggere walimah anggere wong delok terus bangga wae. Nah, putune elek kriting wis embarno. Mulane pertanyaane walimah kesunatan kanggo putu, asal putu apa syaratnya ganteng? Nak niru Kanjeng Nabi berarti syaratnya ya soalnya urip ngono ae kok ribet malah cepat malah perkara tok no. Mosok mbah sayang putu ngenteni ganteng kan yo ribet. Wong eleke putune mergo bayo elek. Dadi ribet lah. Kanjeng Nabi kan wis ganteng, Sayyid Abdullah yo ganteng, Abdul Muthalib yo ganteng, nganti Nabi Ibrahim yo ganteng. Puncake ning Kanjeng Nabi. Mbah melek, bapake tambah elek. Pas putu elek, bareng elek mbae nyalahno putune. Nah, kan yo kliru ngene apa? Kliru. Nek ngono piye? Walimah kudu ganteng ta asal putu. Asal putu ya bener asal putu. Wa ulama lan paring walimah sapa Abdul Muthalib wa amalan ngeke idar-daran sapa Abdul Muthalib wa samalan dinano sapa Abdul Muthalib hu ing putune dijenakno Muhammadan ing Kanjeng Nabi Muhammad. Jadi niki pengalaman di kula jenengan dadi ora ana ilmu riwayat sing ora khilaf, nggih, ora ana ilmu riwayat sing boten apa khilaf. Lagi kitab ya dikarang wong sitok jenenge Ja'far Al-Barjanji, Ja'far ini pertama cerita wasamihi idza wada'tihi Muhammadan li annahu satuhmatu. Jadi ini sing dadi lakon ibune, napa? Ibune dan sing jenakno nggih ibune. Nah sing cerita teng mriki sing jenakno bae. Iku nunjukno angger riwayat iku mesti ora kembar, tapi tetep kembar ning bab jenenge kabeh iku Muhammad. Nah wingi kan wasamihi idza wada'tihi Muhammadan li annahu satuhmatu. Berarti lakone sapa sing jenakno? Ibu. Sakniki sing jenakno mbah. Terus lah biasane ana kreasine ulama al-jam'u baina riwayatin apa? Al-jam'u baina riwayatin. Berarti kamane ya dijenakno ibuke, dirembuk mbek bae utawa jenakno bae dirembuk mbek ibuke. Jenenge apa? Al-jam'u baina riwayatin. Jadi yo apa peran ibuke yo nyata, peran bae nggih nyata. Ini kan jelas ana wasamihi idza wada'tihi Muhammadan li annahu satuhmatu. Balan niki wa ulama wa at'ama wa sammahu Muhammadan. Wa samalan dinakno sapa Abdul Muthalib ing Nabi Muhammad dan Muhammad wa akramalan mulyana sapa Abdul Muthalib maswahu ing panggonane Kanjeng Nabi utawa posisine Kanjeng Nabi. Ada ngoten nah mungkin ora salah-salah ae waktu salah sing suarane diantar sing elek lah nek diantar. Ada ngoten ora oleh salah awas. Bismillahirrahmanirrahim. Wa dhahara inda wiladati khawarij. Bismillahirrahmanirrahim. Wa baraza sallallahu alaihi wasallam wadi'an yadayhi 'ala al-ardi rafi'an ra'sahu ila as-sama'il 'aliyah. موميا بذلك الرفع إلى سجده وأولاه ومشيرا إلى رفعة قدره على سائر البرية وأنه الحبيب الذي حسن اتباعه وسجاها ودعت أمه عبد المطلب وهو يطوف بها تلك البنية فأقبل مسرعا ونظر إليه وبلغ من السرور مناه وأدخله الكعبة الغراء وقام يدعو بخلوص النية ويشكر الله تعالى على ما من به عليه وأعطاه وولد صلى الله عليه وسلم نظيفا مختونا مقطوع السرة بيد القدرة الإلهية
طيبا دهينا مكهولة بكهل الإناية عينا وقيل ختنه جده بعد 7 ليال سوية وأولم وأطعم وسماه محمدا وأكرم مثواه عطر اللهم قبره الكريم بعرف شديد من صلاة وتسليم. Wa zahara inda wiladatihi khawariku wa gharabitu khafiyah. Ya insyaallah kalau mau niki 7 hari mungkin sing 7 hari berikutnya tiba nih. Mergo napa indukane simtud duror niku nderek tiba. Jadi materi simtud duror niku nginduke teng napa tiba. Nah, Sayyid Barjanji ini yang modern, termasuk sing ngarang manaqib niku Sayyid napa Barjanji. Jadi beliau ngarang nganggo standar ilmu hadis. Mulane beliau biasa nyebut khilaf. Nak tengene sing tuduror boten karena dikarang orang yang isek, beliau sudah milih satu. Milih nak nabi panjen lahirnya maktunan apa? Ya sudah milih satu itu tok. Tapi kalau Barjanji karena pakai disiplin ilmu hadis, kalau khilaf ya ngendikakno khilaf, termasuk beliau ngendikan ndak semua riwayat mengatakan nabi lahir itu maktunan, tapi waqila khotanahu jadduhu ba'da sab'il layalin salih. Dan itu enggak ngurangi sifat agune Nabi. Ya kula sebagai perawi hadis, kula seneng malah nak normal disunat bae. Mergo ana unsur ikhtiari nuruti perintah Allah Subhanahu wa taala. Jadi misale Nabi ku tentu nak misale lahir sunat wis karomah ya tentu apa? Karomah. Tapi kena fair-fairan beberapa orang juga banyak yang lahir maktunan. Paham ya? Karena era modern pun masih banyak yang lahir apa? Maktunan. Terus kalau misalnya riwayat yang benar itu disunati bae lewat prosesi khitan normal, paham ya? Itu pun justru nambahi fadilah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yaiku nunjukno nak bae nabi ku ijek ala millati Ibrahim alaihi salam. Buktine nyariatno khitan. Jadi ku gak kalah keren, paham ya? Nak kowe kan seneng am sing aneh-aneh. Wana sajaib ngono. Wong jenenge ora iso ngaji, kandhanane angel. Paham ya? Jadi misalnya kowe wali lah, kowe wali. Terus bareng ke wali terus konangan wong akeh didusi malaikat. Iki cara fikih gak keren, meskipun cara dunia keramat keren, tapi cara fikih gak keren. Aku nyekseni kowe didusi malaikat. Mergo wegah ketemu kowe 200 iku kudu malimu kowe misale mayit kopiok malaikat didusi. Iku cara ahli fikih, napa? Cara ahli fikih. Tetap diskusi ulang. Karena kita ini kena khitab untuk memandikan mayit. Begitu juga wong mati kecemplung segara. Pas kecemplung segara wong belas rasa dusi mau wis apa? Kecemplung. Ya seperti itu. Nah, artinya apa? Aktivitas Abdul Muthalib nyunati Kanjeng Nabi ini cara kula malah hebat. Mergo nunjukno nak mbabai Nabi ku cek ala millati Ibrahim alaihi salam. Jadi paham ya, so kok terus kendarani Nabi ku maktunan, kok ana kila sing darani khotanahu jaddu, itu secara fikih enggak masalah. Sama-sama fadhail apa? Sama-sama fadhail. Kalau nyatanya disunati maktunan biadil qudratil ilahiyah ya fadhail, disunati bae ya napa? Fadhail. Mergo nunjukno mulai cilik Nabi dididik wong sing ala millati Ibrahim. Paham ya? Tetap semuanya itu bukan apa? Masalah. Semuanya itu fadhail apa? Semuanya fadhail, enggak masalah. Makanya saya berjanji tetap nyeri tanah hikayat waqila khotanahu jadduhu ba'da sab'il layalin sawiyah. Dan tradisinya guru-guru kita seperti itu. Banyak pondok di Jawa Timur, di Jawa Tengah yang anaknya lahir hari ke-7 disunat. Alasannya apa? Niru Abdul Muthalib. Paham ya? Hanya enggak masalah, ya saya ulang lagi enggak masalah. Jadi gue ngaji ora usah nuruti nafsu, nek sing seneng keramat, seneng iku pokoke lahir ku wis maktunan. Paham ya? Terus nek sing seneng fikih, ora pokoke disunati mbae. Wong padha ora kok geger loh. Geger. Pokoke kita iku duwe kepastian ilmiah, cek maktunan yo nunjukno fadilah Rasulullah. Cek khotana rujatuh yang nunjukno fadilah Rasulullah. Semua itu enggak masalah. Secara kacamata fikih. Malah nak kula pribadi seneng normal karena tadi. Karena Nabi semua desainnya itu normal. Misalnya lahir ya dengan abah, dengan ibu, umumnya wong napa
9 wulan nggih Nabi pinten? Hamile nggih pinten? 9 wulan. Padahal kue ora jelas-jelas ini ya 9 wulan kan. Karena Nabi kepinginnya normal. Ketika badhe kabundut ya sakitnya Masya Allah. Ketika ditanya engkau itu akramu lebih mulia, misalnya minta tidak sakit ketika wafat. Banyak walinya Allah kabundut tidak sakit. Tidak sakit sama sekali langsung kabundut. Tapi kenapa Nabi sendiri merasakan sakit? Nabi ketika jawab, aku kepingin kaya umatku. Aku kaya umume umatku. Bahwa ketika wafat merasakan kesakitan. Nabi kepingin sugih kok iso. Saya ngerti nak umatnya do kiri. Nah, akhirnya Nabi gelem ra gelem bergaya. Ini sakit ya Nabi. Jadi Nabi ya tahu melarang. Mergo pirsa nak umatnya melanduri nama. Cuma Nabi iso ngakhiri melarate. Iku Fatul Mekah. Kowe ra iso ngakhiri lah. Paham ya? Nabi ketika kabundut dia sakit sampai Sayyidah Fatimah nangis. Kenapa engkau sakit? Padahal wali-wali engkau tidak sakit. Aku mbaduri amatu umati. Umatku nak mati ku sakit. Nabi mbaduri. Bahkan ketika mlebu swarga kudune Nabi pertama akhirnya ya terlambat. Lagi-lagi mbaduri umatnya sing gak jelas wargane itu. Artinya Nabi ku milih spesial khusus yo dadi fadilah. Paham ya? Melok umat yo dadi fadilah. Paham karena semua itu pilihan. Jadi Nabi mlebu swarga pertama yo dadi fadilah. Akhirnya rakersa pertama mergo nunggone ora jelas-jelas ngene iki yo dadi fadilah. Nabi misalnya disunati langsung Allah ya dadi fadilah. Normal nganggo syariat Abdul Muthalib sing niru mbah-mbah Nabi Ibrahim ya dadi fadilah. Jadi samane pilihan apapun asal dilakukan orang pilihan pasti itu jadi baik. Malane temriki mboten masalah ana wakilah khotanahu tatuhu ba'da sab'il layalin sawiya. Tapi nak model pintu duron milih satu garis, saya sudah milih maktuna. Ya enggak apa-apa. Ya itu pilihan apa? Ya, tapi tetap kita secara riwayat, saya ulang itu secara riwayat, itu memang khilaf. Kayak tadi, pertama kita ngaji, ada kitab yang sama, dikarang orang yang sama. Itu pertama cerita sinjirakno ibu, saya baik. Nah, gue selalu, gue banyak ngaji, rajilah. Yang repot kalau pulau iling, ini ibu, saya mbah. Nah, gue kan tenang ya, santai. Ini zaman ibu lali, saya zaman baik. Mungkin kalau wiri, sampai udah penak. Nah, kalau langsung kaget, loh, kok wasamahu Muhammad dan padahal ini wasamihi, berarti ini khitab ning ibu, saya mbah. Kepikiran aku loh, ya eling tenan, maksudnya ya eling tenan. Nak ngarep ngono guri ngene, sampean kan santai. Mana wong budhe ku hitet. Rileks no, rileks. Amit. Kalau dieling-eling, nak ono cerita fadilah wong soleh, iku pilihan apapun iku soleh. Misalnya nyuwun sewu kaya umume wong gak seneng kabudut Jumat, mergo Sayyidul Ayam Jumat. Tapi Sayyid Abdul Haddad niku kutbul irsad itu kabudute Selasa. Mergo ngiling-ilingan ben wong ranti dina Selasa. Mbah mun kabudute Selasa, masae sarang Selasa. Mergo ora ana partene, rata-rata wong golek afdolian arah Jumat, Senin. Ben Selasa ana partene Sayyid Abdul Ahad. Oke milih setu yo lah. Nah dari kancaku asal gak wae wong sarapan ngel-ngel apa. Dari kancaku penting aja wae wong apa. Wong iki kanca dadi kiai ning daerah tertinggal. Suwenenge pol muga kiai tunggal lho. Wati wong sunat yo dekne, wong mati dekne, wong nikah dekne. Nah, dasar ning Jawa Timur salame templek wae wong dekne kiai tunggal. Warung suatu saat dekne wae sarapan ana wong mati. Lagi sadar. Akhirnya spontan cung wae sarapan kok mati. Mereka ini terganggu apa? Sarapannya. Ya dia ini kiai tunggal mau tidak mau harus dia. Semenjak itu dia ikrar ya Allah mungkin kita mereka no kiai 2, 3 sehingga kalau wae sarapan nggak terganggu. Akhirnya resikonya kiai tunggal kan servisin untuk akeh tapi masalahnya kayak lu ngorawani apa rawani karena kiai tunggal. Jadi dia mati setu ya oleh. Rasa boleh Abdul Jumat sampai ya mati opo ya oleh. Guling-gilingan ben Imam Bukhari kabudutnya malam setu. Jadi ulama-ulama ujian jarak dia kepengen orang itu tidak stigma, apa? Kalau misalnya wong soleh kabudutnya Jumat kuabe, terus roh kue mati Selasa atau setu, wah gak jelas.
Lha Kanjeng Nabi ya unik. Ayo, Nabi afdhalus syuhur apa? Ramadan kan. Terus afdhal meneh Rajab. Afdhal meneh Syuro. Tapi Nabi lahirnya itu tidak di bulan sing mulia, malah mulet. Kenapa Allah tidak milihkan orang terbaiknya di bulan terbaik, misalnya lahir Ramadan atau lahir apa? Rajab. Karena Allah kepingin tasarrufun Nabi kulilati. Mulyane Nabi itu karena zatnya Nabi, tidak tergantung tanggal kelahiran atau bulan kelahiran. Nah, umpama Nabi lahir Ramadan, mesti orang gini, wah, Kanjeng Nabi wong hebat, buktinya lahir Ramadan. Artinya hebatnya Nabi diperkuat Ramadan. Nah, itu bahaya. Bahayanya adalah Nabi itu sudah indah min haitsu dzatu. Jadi enggak perlu butuh legitimasi hari dan tanggal. Jadi kamane wong koyo Mbah Mun kabudut Selasa wong tetep hormat, Setu ya tetep hormat. Nah, aku kudu ngenteni Jumat lah, maco. Oh, acem rawane mati wae Jumat. Karena butuh legitimasi, ya, paham ya? Tapi nak ngomong sing gak butuh legitimasi, kabudut Setu ya ora masalah, Rebo ya ora masalah. Paham ya? Terus kenapa justru Nabi yang kekasihnya Allah lahir di bulan yang tidak populer, tidak Ramadan, tidak Rajab, tidak Muharram. Itu kan bulan-bulan kehormatan, juga tidak Zulhijjah. Mergo Allah kepin memaklumatkan bahwa nabinya itu lahu syarafun fi dzatihi mulia karena zatnya tidak butuh legitimasi tanggal. Ya, makanya kira usah fanatik tanggal teman-teman. Mati ya mati ae ora usah. Misalnya mati kemis terus menyesal, Gusti kantun sedinten. Ribet. Ya ana kiai wasiat lucu ini kisah nyata. Ana kiai mati kemis, wasiat ning keluargane kon mendem Jumat. Ben mungkar nakir roe iku mati Jumat. Bangunane mungkar nakir gak didata. Ya matine iku kemis, wasiat ning keluargane nek aku mati kemis mendem Jumat. Ben birokrasine ning kuburan dianggap Jumat. Tapi kan yo ora iso ngono. Mesti wis mungkar nakir to WA kok Israel matine kok apa? Kemis, tetap dihitung kemis sembrono sih. Yo ono wong kurang pegawean ngono ku yo ono. Lah iya nak kemis, anak matine misale Senin terus wasiat kon mendem Jumat. Nah, ribet. Ya nak kemis kan ngenteni besi dina, anak matine Setu. Apa ora ngenteni iki, Bro? Ya berarti kolkan sik ribet kan. Serau sangono ya, semati Setu ya apik, akad ya apik, asal betoi iman. Ya, jadi normal itu penting. Seorang ngaji normal itu penting. Kalau normal itu dikancani kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sampai Nabi lahir itu ya normal. Sause sangang wulan. Ya butuh dukun bayi. Dibantu Suwaibah al-Aslamiyah. Ya butuh acara syukuran. Dibantu Abu Lahab. Malah pas itu bantu malah Abu Lahab. Masyhur itu bantu lahir Nabi termasuk Lahab. Lahab biasanya ngopi umbah-umbah diwangi Suwaibah al-Aslamiyah. Gara-gara lahir ponakane pembantune delokno Aminah kabeh. Aminah pokoke tak pek pembantuku kabeh. Demi lahir Kanjeng Nabi. Mane Abu Lahab nak dina Senin tuk rukhsah mergo sing biayai lahir Nabi ku Abu Lahab. Gak kondasel ya Abu Lahab. Artinya normal, orang kelahiran ini jadi diperbantukan. Tidak pakai hal yang super semua. Banyak yang normal. Ya mau ini di sana wa akhodahal makhoduna. Sayyidah Aminah juga mengalami makhod, unsur kesakitan ketika. Jadi normal. Ketika Nabi wafat dia milih unsur yang normal. Bahkan dikebumikan di bumi juga normal. Makanya kita tidak mengikuti mazhab Syiah, hindarani Sayyidah Aminah dipendem ning kuburan. Wong Kanjeng Nabi ning bumi kok dinali ning ndi? Bolan ana-ana wong Kanjeng Nabi sing Sayyidul Khalqi wae ning bumi kok. Ana-ana. Saya kabeh iku kondisi normal. Jadi tak dalene malah ya umpama nabi ku maktunan tenan nggih dadi fadilah, paham nggih? Nak napa disunati mbae nggih dadi fadilah. Mergo wong nak saleh iku fadilah ora tergantung apapun. Kata Said Abdul Haddad kabudute napa Selasa, Imam Bukhari malam Sabtu. Aku yakin iku jarak. Jarak ben wong gak sedhik mati. Lah anak kowe kan butuh Jumat karena butuh legitimasi. Napa? Butuh legitimasi. Jadi misalnya wong pas-pasan ae kan lumayan dikenang matine Jumat. Ya nek wong-wong pilihan enggak perlu seperti itu. Napa mboten perlu seperti itu.
ngaji ya. Jadi memiliki jelas ya wakilah khotanahu jadduhu ba'da sab'i layalin sawiya. Ya itu enggak masalah, napa? Enggak masalah. Jadi coba terus wah yo hebat nak maktunan biadil kudratil ilahiyah ya ora usah ngono. Ngono tenan yo hebat, khotanahu jadduhu yo hebat. Enggak ada masalah. Kalau soal lagi enggak ada masalah. Mergo kabeh nunjukno fadilaina. Ya mau umpama kita nyekseni wong iki didusi malaikat utawa mati kecemplung segara, tetep kita kena hitop ngedusi. Ya ana wae ulama sing berpendapat ora perlu didusi malaikat. Sebagian ulama berpendapat gitu. Tapi kan kita gak nyaman yang kena hitop memandikan tuh kita. Paham ya? Artinya ada ikhtiar dari kita itu bagus ya, ada ikhtiar dari kita itu bagus. Soal ana wali tertentu sing mau didusi ya itu hak beliau, masyhur Ahmad Al-Badawi. Ini wali isin nak didusi salam no, sudah isin deh. Waktu masyhur, pas didusi tangi habis deh. Isin no, misalnya wali, nah itu hak beliau, kan? Jadi ulama fatwa wajib berita kira itu kalah keramat akhirnya. Tapi itu kan orang tertentu. Ya tapi nak buka ukuran dan repot. Mungkin iso ngono sak rohku dalam sejarah ibu siji loro. Dan yang tahu kanjeng Nabi sing akramul khalqi ya normal didusi Sayyidina Ali, Fadl, Abbas. Nabi diambak ya posa isine jadi mandikan. Padahal Nabi sudah suci. Artinya Nabi diproses ka'adatil basar. Nah nak nuruti mandi untuk mensucikan kan enggak mungkin Nabi itu disucikan. Wong kondisi beliau sudah suci. Tapi kabeh diperlakukan ala adatil basariyah. Innama ana basarum mislukum. Nah, mulane wakila khotana hujatuhu gak ngurangi fadilah Kanjeng Nabi. Eling-eling iku ya kaul sing darani khotana hujatuhu iku ora ngurangi fadilah Kanjeng Nabi. Tak cara kula justru itu bagus nggo nunjukno Nabi ditarbiyah orang sing ala millati Ibrahim alaihi salam. Bahwa Abdul Muthalib masih megang teguh millati Ibrahim. Ya, bukti paling gampang. Ora ono Nabi lahir ditinggal rokokan ora ono. Ketika putu Nabi lahir, Abdul Muthalib lagi ning Ka'bah tawaf. Jadi sambil nunggu lahirnya putune tawaf. Itu kan nunjukno alamil lati Ibrahim. Enggak ada dalam tarik Abdul Muthalib leha-leha. Ditinggal tawaf. Ketika Nabi lahir, Sayyidah Aminah ngutus parani bae saiki lagi tawaf. Enggak ada riwayat yang selain itu. Iku nunjukno Abdul Muthalib itu alamil lati Ibrahim. Artinya semuanya itu bagus ya. Saya ulang lagi semuanya itu bagus. Nak faktane maktunan maktu asura sak teruse bidyatil kudrah al-ilahiyah ya bagus. Kalau faktanya khotana hujadu juga bagus. Karena kalau khotana hujadu berarti Nabi sinten Sayyid Abdul Muthalib ala millati Ibrahim alaihi salam. Itu jelas faktor itu. Kan atas nama Islam enggak mungkin Kanjeng Nabi urung dadi nabi. Atas nama ajaran Quran hadis kan enggak mungkin wong Quran rung turun wong putune lagi lahir. Kan belum ada Quran. Tapi kenapa sudah nyunati mergo duwe sisa siap baqiyah min asari millati Ibrahim. Jadi jelas ya ben sampean roh dan padha ya. Jadi kualitas dua kaul ini sama-sama nunjukno fadilah Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam enggak masalah. Jika kesapundute Nabi. Ayo kita tak bedheki. Kabudute Nabi kowe seneng kabudut normal apa diracun? Iku ulama mesti khilaf. Banyak ulama yang mengatakan bagus normal. Karena Nabi berstatus maksuman minal a'da, terjaga dari ancaman musuh. Dari segi itu bagus. Jika kabudutnya Nabi normal. Meskipun sering perang, kabudutnya itu tidak ditebas pedangnya musuh. Sementara banyak sahabat beliau yang mati karena ditebas pedang musuh. Nabi masyhur kabudut normal di dalam. Bahkan beberapa hari gerah normal. Dari segi itu bagus kabudut normal. Karena Nabi maksuman minal a'da. Wa wahu ya'simuka minan. Tapi Abdullah bin Mas'ud termasuk minas sabiqinal awalin, termasuk sahabat awal yang sepuh, berpendapat enggak boleh Nabi itu kabudut normal. Karena Allah ingin menganugerahi rutbatas syahadah, derajat kesyahidan, dan derajat tertinggi adalah rutbatus syahadah. Allah pasti memberi jatah makhluk terbaiknya, manusia terbaiknya, kekasih terdekatnya untuk berstatus syahadah. Sehingga masyhur ketika Khaibar Nabi sempat diracun oleh Imro'atun bojone Miskam bin Salam, ya, Imro'atun Yahudiyah. Setelah diracun, pas Nabi dahar sempat lakahu, sempat dijilat,
Terus Nabi didhawuhi kalian niku zira usatin wau, ya Rasulullah la takulni fa inni masmumah. Jenengan ampun dahar kula niki masmumah. Jadi daging sing didhari itu matur ngoten Nabi. Beberapa sahabat yang ikut dahar Nabi langsung mati. Nah, langsung matinya sahabat karena tidak maksum. Nabi gak langsung kapundhut. Tapi ketika Nabi gerah, Nabi apa? Masyhur Nabi ngendikan mazalat aklatu Khaybar tu'akiluni fal ana awanun kita yahbari. Apa yang saya makan ketika Khaybar, ya apa yang saya makan ketika Khaybar itu selalu menggerogoti usus saya dan sekarang saatnya putus. Terus Nabi kabundut. Cara Abdullah bin Mas'ud itu enggak masalah. Karena Nabi orang pilihannya Allah tentu dimatikan dengan rutbah terbaik, yaitu rutbatus syahadah. Jadi eling-eling ya, jadi sing darani kabundut normal yo fadilun Nabi, sing darani Nabi makmum yo fadilai Nabi. Paham ya? Tapi cara pandangnya beda-beda. Ya itu enggak masalah. Napa? Jadi sing darani Nabi kabundut makmum diracun ya bagus. Dengan makna apa? Nabi yanalu rutbatas syahadah. Nabi dapat derajat syahid. Dimana kita tahu mati syahid adalah kabundut terbaik. Tapi misalnya Nabi benar-benar racun itu enggak ngefek. Ya bagus saja. Bukti wawaw ya simuka minan. So nyatane liyane langsung kabundut minggon. Nabi tidak kabundut sampai berbulan-bulan. Ya itu pentingnya ngaji. Ya. Jadi enggak masalah. Ya semua itu enggak masalah. Maksum ya darujah minal fadha'il. Kabundut syahadah juga rutbah terbaik dakwah. Karena rutbah terbaik adalah al-mautu bisyahadah. Nah, itu enggak masalah. Paham ya? Mulane jawab Abdul bin Mas'ud, demi Allah saya sumpah beberapa kali bahwa Nabi kabundut dibunuh itu saya lebih percaya diri. Kenapa? Karena Allah ingin memberikan nabinya dengan cara kabundut terbaik, yaitu rutbatas syahadah. Paham ya? Terus tapi misalnya ke darani itu ora bener. Buktine liyane mati Nabi gak kabundut ketika darah racun tadi. Itu juga bagus. Berarti kowe berkeyakinan wallahu ya'simuka minan nas. Nabi akan selalu terjaga. Ya, tapi sementing kabeh iku sangka ilmu nggih, kabeh iku sangka ilmu. Ya kaya Nabi lah. Nabi ku kelaparan yo apik. Mergo mbadiri umat sing kelaparan iku. Nabi mapan yo apik. Wong mapane wong saleh ya dienggo ngamal wong akeh. Kowe darane Nabi melarat nganti mati wis dosa gedhe. Wong jelas walau sofa yu'ti ka rabbuka fatardo alam yajidika yatiman fa'awa wa wajadaka dolan jelas wa wajadaka ailan fa'afna dan Allah menemukan kamu Muhammad dalam keadaan ailan fakir fa'afna kemudian Allah kayakan. Berarti Nabi iso ngakhiri fakire to. Saged iso ngrumat Bilal Ammar iso Fatu Mekah. Nah kowe kan iso ngakhiri. Wis jelas ailan fa'afna. Kemudian Allah ngasih kekayaan. Tapi apapun itu, misalnya Nabi tetap ail ya apik, mergo wong saleh zaman melarat ya apik. Umpama Nabi sugih ya apik. Setengah sugih setengah melarat ya apik. Kabeh iku gak masalah. Kabeh iku fadhil apa? Kabeh iku fadhil. Paham ya? Terus kowe darani Nabi melarat terus yo keliru jelas apa? Wa wajadaka ailan fa'afna. Dan Allah menemukan kamu dalam keadaan ail. Ail itu berkekurangan. Fa'afna kemudian Allah ngasih kecukupan. Ya kata semua yang soleh, ya kiai-kiai sing soleh. Zaman melarat dia jadi teladan, zaman suga ya jadi teladan. Setengah suga, setengah melarat dia jadi teladan. Paham ya? Terus menganalisis riwayat Nabi itu kudu kabeh bil ilmi, napa? Bil ilmi. Tidak boleh pakai versi-versi. Misalnya kayak juwaduk, wah aku seneng nak Nabi diracun ra tedes. Paling Nabi maca hizib bakar lu. Sembrono. Mosok Nabi maca apa? Hizib sembrono. Nah, wong jadul-jadul kan seneng sing seru, seru. Ya ora oleh ilmu seru-serunan ya ora oleh. Ilmu iku riwayat napa? Pun kula tresna. Wa dzara lan pertelo inda wiladatihi ing dalem sandinge lahir Nabi. Ketika Nabi pas lahir, apa sing pertelo khawariku pira-pira keanehan. Mulane diarani amrun khariqun lil adat. Khariqun jamake napa khawariku napa? Pakai sewet modal jumuk napa? Khawariku. Mulane rasa tanwin apa khawariku pira-pira keanehan. Wa gharabitu lan yo tegese pira-pira keanehan. Sami gharib maknane wong sing aneh. Ghaibiyatun kang bangsa ghaib. Jadi ketika Nabi lahir sudah banyak keajaiban. Nggih, nek bahasa Indonesia itu ora keanehan tapi apa? Keajaiban. Mergo nek aneh itu cara bahasa Indonesia gak pati normal, tapi nek ajaib itu bahasa Indonesia itu ribet.
Wong cerdas kaya Habibie ya jenenge luar biasa. Wong idiot ana sekolahan khusus ya sekolahan luar biasa. Dadi bahasa Indonesia ribet. Ya wong cerdas di atas rata-rata bahasa Indonesia ya luar biasa. Wong idiot sekolahan berkebutuhan khusus jenenge sekolahan luar biasa. Kira akeh-no. Ya sampeyan kene tak gawe sekolahan apa ya, Bro? Sekolahan luar biasa. Engko sing sekolah ya ben terserah GR masing-masing. Iki luar biasa sing di. Ya nak setuju engko bersawal lah kan. Apa? Sekolahan. Apa? Luar biasa. Pemlebu sing luar biasa sing di. Sekolah wae santai wae. Ya nak setuju tak gawe iso. Wah, sawal wae. Kaya wong karek nulis ya, wah. Karek nulis. Indonesia yen ngono ribet. Jadi wong Pak Habibie wong darani orang luar biasa. Engko sekolahan berkebutuhan khusus. Sekolahan luar biasa. Irhason korono dasari. Irhas maknane dasari. Maunah kepada seseorang yang calon nabi jenenge irhas napa? Irhas. Irhason korono dasari linubuatihi maring kenabiane kanjeng Nabi wa ilaman lan ngekeki ngerti di annahu lan sak temne kanjeng Nabi mukhtar wa iku wong sing dipilih Allah taala wa mustaba lan pilihane Allah. Fajitan moko den tambah apa asma langit khusdon apane penjagaane. Jadi ketika Nabi lahir, langit pasukan penjaganya ditambah. Warud dalan den tolak anha saking sama apa almarudatu pira-pira jin sing tukang nyuri loh mahfud. Marudal jamae marid nggih. Jadi bahasa Arab kafirin kafaro napa semakian jamak apa kafirin kafaro fajirin fajaro berarti marisin marodah kados ulaika humul kafaratul fajaro. Jadi di antara jamaknya wazan fa'il adalah fa'alatun apa? Fa'alatun kafirin kafaro fajirin fajaro berarti marisin marodah. Warud dalan jentola anhasangi sama apa almarodatu setan-setan sing tukang nyolong napa informasi loh mahfud. Wadawun nufus lan pira-pira nafsu as-setoniyah kang basa setan. Kata cerita kula wingi, sebelum lahir Nabi, iku dukun-dukun untuk informasi kelas A, mergo sangka setan sing iso ngincing langit. Tapi sakwise Nabi lahir, iku setan baru ndak bisa. Warojamat lan balang, nggih warojamat. Warojamat lan balang apa anujumu pira-pira lintang annayira tukang padang, balang kula rojimen ing saben-saben setan sing dilakna diisi khali marqahu ing dalam tingkah munggahe rojim. Jadi bintang-bintang sing gemerlapan melempar setan, rojimu setan. Kenal to sampe setan? Rojim. Nah, itu ketika rojim munggah, itu diantem apa? Setan. Nah, dari ulama-ulama bareng setan kena apa? Kena antemane lintang itu terus goblok. Bareng goblok jadi gerduwe. Mane gerduwe iku nak medani kangkang iku ilange suwi mergo wis error apa? Jadi dari kiai-kiai iku gerduwe iku apa? Jin atau setan sing kena apa? Antemane lintang terus rada error, teke rada error. Buktine manggone ning pring, kawran pring akeh rine kok dinggoni. Wis ora cerdas apa? Wis ora apa? Wis ora cerdas, dadi error. Milah kok pring ana rine. Terus wis dadap ya akeh kok ring. Nak setan sing ora kena setan, ora kena apa? Iku milah nang hotel, dicek milah. Nang rumah berbintang. Tapi nak sing gerduwo malah milah apa? Pring. Niku ketok ora terpelajar ya. Mergo error, teke iku to. Error. Mane nak kowe seneng ning greng-greng ya rada. Ane kalau susah, barang di prank lagi manggon parak prank wah ribet. Ya, jadi kedua itu dari sebagian ulama ya apa? Itu jin atau setan sing wis jantem apa? Lintang terus apa? Error, apa? Error. Iku ora ono obat error. Akhire golek nggone kok keliru, apa? Golek nggone. Wong hotel akeh kok milih apa? Prank. Wa tadallat lan dadi marek ilahi manikane Nabi sallallahu alaihi wasallam apa al-anjumu pira-pira lintang azuriyatu kang bangsa padang. Ketika Nabi lahir, bintang-bintang itu mendekati ke bumi. Maka mentarhib menyambut lahirnya Kanjeng Nabi. Wa tadallat ilaihi apa al-anjumu zuhriyah wa tadallat ilaihi al-anjumu zuhriyah. Jadi bintang-bintang yang bersinar saat itu dekat sekali ke bumi. Maka kepen dekat dengan Kanjeng Nabi.
Wastana rotlan jadi padang binuriha kelawan cahayane zuhriyah apa wihadul harami apa tanah lekukane haram. Wihad itu tanah apa tanah sing cekung napa tanah sing cekung bahasa Arab napa wihad. Jadi sangka kata wahdah jamake napa wihad. Warubahu lan tanah dhuwure. Jadi tanah cekung maupun tanah dhuwur saat itu menjadi padang mergo lintang bulan mendekat. Wa khara jalan metu mau sertane nabi apa nurun apa cahaya. Wa khara jalan metu ma'al sertane nabi apa nurun cahaya ado kang dadi padang lahu krana are nur apa kusurus sami pira-pira gedunge kota Sam al-Qaisariyah kang bangsa kaisar. Faro'ah mongko ningali ha ing kusurus Sam sapa man wong. Sing man mang bibita Makkah kang iku ing dalam kota Mekah daruhu ta omahe wong wa maknahu lan nggon manggone wong. Maknane nggon semuge wong manane ketika ada lahirnya Nabi itu ada sinar sampai Sam. Padahal Sam Mekah perjalanan pesawat 1 jam. Iku gedung-gedung kaisar sing ning gone Sam, iku orang yang di Mekah bisa melihat saking padange. Iki jenenge apa? Faro'aha man bibitahi Makkah daruhu wa makna. Orang yang rumahnya di Mekah itu bisa melihat gedung kaisar yang ada di kota Syria atau kota apa? Sam. Saking padangi sinar sing dilahirno al-anjumuz zuhriyah. Paham ya? Jadi walhasil pas itu ada cahaya yang enggak normal sehingga radius sejauh itu bisa dilihat. Ini sini apa? Faro'aha man bibitahi Makkah daruhu wa makna. Wan sodaalan jadi hancur apa al-iwanu apa iwan gedungnya bil madainil kisroniyah. Iku nama-nama bangunan. Allah kang rofa kang ngangkat sapa anu sarwan samkau ing bangunane iwan wasawahu lan direkno sapa anu sarwan hu ing iwan. Dan bangunan-bangunan kaisar banyak yang hancur. Kados ini kula matur, di antara kelebihane Kanjeng Nabi sepundi? Tidak hanya menghancurkan kekafiran secara maknawi, yaitu teori-teori kekafiran secara metodologi, tapi juga menghancurkan sarana fisik yang menjadikan kekafiran. Jadi berhala-berhala ya banyak yang hancur. Jadi kamane sarana kemusyrikan baik yang fisik maupun yang logika saat itu hancur. Jadi jenenge apa? Maulidun kana fi tali'il kufri wa balun alaihim wa waba'u. Satu kelahiran yang menjadi kehancuran bagi sistem kekafiran baik yang fisik kayak para berhala paham ya maupun yang maknawi kayak logika kemusyrikan. Wasakotolan jadi ceblok apa arba asrota 14 min syurofatihil ulwiyah sangka kehormatannya sing dhuwur. Maksudnya ada gereja atau ada sarana ibadah yang terbaik di saat itu semuanya hancur. Yang jumlahnya 14. Wa kusirolan jadi pecah apa mulku Kisra kerajaan Kisra lihau 5 krana dasate perkara. Asoba kang mekenani apa mahu ing mulka Kisra wa ara lan anyar teka apa mahu ing mulka Kisra. Jadi kerajaan Kisra hancur karena ada prahara yang baru datang. Ya bagi mereka kan Nabi keberadaannya jadi prahara kan. Nah, ya kelahiran yang bagi kita rahmat tapi bagi orang kafir itu prahara. Mulane maulidun kana fi tali'il kufri wa balun alaihim wa waba'u. Jadi tapi waliane maulidun kana lidini sururun alaihim wasda'u. Jadi kelahiran yang bagi agama Islam jadi berkah. Tapi bagi kekafiran menjadi bencana. Isinya apa? Wa kusira mulku Kisra li haulima asabahu wa ara. Wa qamatatan dadi mati apa aniranu pira-pira geni al-ma'budatu kang den sembah bil mamalikil farisya ana ing kerajaan Persia. Litulu ibadri krana muncule purnamane Nabi al-Munir kang banget padane wa israqi muhayyah lan padange praupane Kanjeng Nabi. Jadi ning Persia sakniki Iran nggih, Persia sakniki putih Iran itu ada api abadi, enggak pernah mati. Api abadi enggak pernah mati dan disembah orang Majusi. Yaiku matine iku pas lahirnya Kanjeng Nabi. Berarti lagi-lagi apa? Ada sarana kemusyrikan yang mati mergo lahirnya Kanjeng Nabi. Sebetulnya wa qamadatin niranul ma'budatu bil mamalikil farisiyah. Api-api yang disembah di Persia, kalau saiki Iran, semuanya itu mati mergo litulu ibadrihil munir wa isyraqi muhayya. Wa ghadat lan dadi napa? Ilang lho. Ghadat itu ilang utawa musnah. Pokoke ngaji niki ngaji makna nggih. Ana arah kena iki maknane pokoke makna murad napa? Makna murad kata sini wa analiz zamani ayyan jaliya anhi. Terus maknane
saatnya lahir figur yang bernama Kanjeng Nabi. Nambah maknani detail yo ribet. Wasi maknane ngene, wa ana lan wis manjing. Li zamani kedua zaman apa ayan jalia yen to muncul andu saking zaman apa sodahu ngelake zaman. Ati maknane. Ruwet kan. Maksudnya piye? Jadi maksudnya itu zaman yang sudah kering keronta, yang sudah haus. Ini rindu akan lahirnya figur yang bernama Kanjeng Nabi. Itu bahasa Arabnya wa ana ayyan jalia apa wa ana li zamani ayyan jalia an wisoda. Nah, di maknane ngono kan ruwet. Kowe ora pahaman malah diruwetno ngono. Wis pokoke maknane sudah saatnya Nabi lahir. Ruwet temen. Ya koyo ning ngene iki. Api mati di Persia. Kan bingung, mati kena opo anu. Pokoke ngono carane nerangno pokoke ana takwa. Sampeyan potongan-potongan ra iso mikir anut terus ora mikir ya. Pokoke Nabi lahir itu menghancurkan kemusyrikan fisik maupun non fisik. Lah sing fisik contohnya berhala-berhala ya rubuh. Api sing disembah ya mati. Paham? Pokoke ngono, paham. Rasa diterangno ruwet meneh, paham? Ruwet ya. Ngono kuwi wae api mati. Lha piye nek wis entek to. Ora ribet ngono. Ora ngono iki api abadi to. Tapi apa? Api abadi mulane disembah mergo api abadi ora butuh LPG, bosok ora paham-paham. Lah iku matine ya mergo lahire. Wo, angel temen nerangno kuwi. Aduh, ribet nerangno yo ribet. No, ribet to kan nerangno. Manes pokoke mbok paham ribet. Wa ghadat lan jadi sat ya entek usat. Apa bukhairatu sawah segara kecile sawah. Ya segara kecil cara saiki apa? Kados Bengawan utawi apa nak wong darani kaya ning gone Spano ning gone ya danau utawa apa bangsa ngono niku lah danau utawa apa lek pokoke Bahar segara nak bukhaira iku segara kecil kira-kira aliran kecil utawa apa danau wa kana baina hamadana antarane kota Hamadan wa kum lan antarane khum minal biladil ajamiyah saking kota-kota sing ajam. Mulane Persia iku pinter-pinter ya. Mulane Khomeini iku tahu kepengin dadekno Khom iku kota suci napa? Kota suci. Mergo riyen niku Persia iku wis dadi sejarah agama napa? Persia iku dadi sejarah agama. Mergo ning Khom iku ana api abadi. Ya dhisik iku Persia, iku Hamadan dan Khom. Tapi Said berjanji ngendikan milal biladil ajamiyah. Mulane ya tak terangno ya. Wong Persia iku mulane pinter-pinter. Mergo wis ana peradaban, wis ana napa? Peradaban. Jadi sedurunge wong Arab di peradaban, wong Persia di peradaban. Mulane Salman Al-Farisi ketika masuk Islam, konsep-konsepnya itu didengar oleh Rasulullah karena wis duwe napa? Peradaban. Salman napa? Al-Farisi. Persia sakniki Iran. Saiki iso nyaingi nuklir Amerika ya Iran. Kok wis duwe peradaban. Paham ya, jadi Iran wis maju. Tapi Iran itu dia penyakit dhisik-dhisik iku majusi. Mulane Islame Iran wis nganti saiki. Dadi wong kudu roh sejarah. Tapi yang jelas iku Iran iku nglairno pinter-pinter. Riyen ndak mesti Syiah, kalau riyen ndak mesti Syiah. Saiki wae terkenal rodok napa Syiah. Nah, tapi Iran, Irak iku ajam. Cara Said berjanji iku aja, mulane Arab Irak jenenge Arab muwallat, napa Arab muwallat mergo dijajah Islam utawa dikuasai Islam zaman Umar terus bahasane Arab, tapi Arabe Arab muwallat. Ya Arab muwallat, ora Arab asli. Lah nek koyo Mekah, Madinah, Hijaz iku al-Arabul khulsu, wong Arab nang al-Arabul khulsu, Arab murni. Tapi nek Irak, Iran iku Arab muwallat. Buktine saya berjanji nak ngistilahno Iran apa? Wa kumma minal biladil ajamiyah. Lah nek saiki kan gak melok timur tengah kabeh, paham ya? Nek wong saiki kan darani Irak, Iran, kabeh iku timur tengah. Bahasane bahasa Arab. Wong Amerika darani ya Arab, paham ya? Padahal hakikate napa? Ajam. Mulane ini disebut apa? Baina hamadana wa kumma minal biladil ajamiyah. Mulane Iran terus Irak. Lah Irak iku yo ajam. Mergo Irak iku duwe kerajaan jenenge Babylon, apa? Babylon itu wa ma unsila alal malakaini bi Babila Harut Marut. Itu zaman Nabi Sugeng. Nak darani Irak iku darul fitnah. Napa? Dadi ora ono mulane nak Irak ku nggone fitnah. Zaman sahabat Sugeng yo muni hunali ka al-zalazil, mu'anane prahara.
Lalu ketika Sayyid Husain pamit, berarti pamit bae ya. Pamit sinten? Bae ya. Husain iku bin Ali, ngono ya napa? Nah, delok aja bin Ali, Husain di ibu Fatimah, ngono ya. Fatimah iku bin Muhammad, binti Muhammad. Ngono ya Husain ya bin Fatimah, Fatimah binti Muhammad. Lah kanjeng Nabi Muhammad itu di misanan. Di apa? Misanan iku Abdullah bin Abbas. Abdullah bin Abbas kan misanane Nabi. Berarti Husain nak manggil apa? Mbah. Nah, itu ketika Sayyid Husain badhe rawuh teng Irak. Riyen nak darani Kufah. Ya jadi kan Abdullah bin Abbas cek sugeng. Ya jadi saya harus ke Kufah karena orang Kufah itu berjanji mau biat saya dan loyal kepada saya. Jawab Ibn Abbas dia. Yabni al-Kufah la tafihi anakku Kufah itu ora tau jujur. Kufah itu gone jalakin. Tenan, dibeli ikut tes menarik Sayyid Husain bin keluar dari Medina karena kalau beliau dibantai di Medina loyalisnya banyak, napa? Maka secara politik harus ditarik keluar dari apa? Madinah. Terus ketika mau sampai Kufah, Sayyid Husain sempat takok, ini apa? Dari pendereke, hada Karbala, napa? Ini Karbala. Sayyid Husain indikan hada karobun wa balaun, karobun ususah, balaun apa bencana. Hasil terus ada berharap Sayyid Husain kapundhut di situ. Terus sampai Khalifah Ma'mun bantai ulama. Terus era Saddam Hussein yang bantai ulama. Era saiki Irak itu hancur lebur. Mergo wis dinas hunalika az-zalazil. Hunalika az-zalazil. Iku disebut wa ma unzila 'alal malakaini di Babila Harut wal Babylon itu daerah Irak, nggih. Babylon itu daerah negara sejarah. Jadi wis ngono kuwi. Sing percaya Indonesia ora mlebu nas. Orane ora jelas ini negara Islam yo ora, kafir yo ora, Islam garis keras yo ora, lunak yo ora, pokoke urip ngono apa. Kepala penak lho. Wis model sujud ning pangeran wis pokoke nyaman wis mek pangeran wis. Kere yo rokokan suwante. Lah jajal kok negara iku lockdown. Ekonomi merosot. Masyarakat suwante. Rokokan gosip, ibu-ibu ya tetap gosip, sing pak-pak ya tetap rokokan nguduk suwante. Cara disoting bingung lho pengamat. Jajal ini kan negara menteri ekonomi ruwet, ribet ya rasa. Masyarakat Indonesia loh. Wah, ngene kalau mikir Indonesia iki serugi. Ribet dipikir ya ora wis suwante. Ribet. Ono penyakit ora wedi ono apa ora. Nanti ya. Piye mati rasa. Mati rasa. Contoh gampang rokok. Gambare rokok ora wis dikoki rokok membunuhmu. Gambare wong sing gorokane iku bolong. Kurang serune, wah. Iku wis ra ngefek. Dite ora rokok kok mati ngono to. Malah dalil apa? Malah nak cara guyonane Habib Umar Mutahar malah parah meneh. Saya ini rokok Gus, cerita teng kula. Saya ini rokok. Ya ceritane wong akeh Mas wis dereng tak majelis lho. Saya ini rokok, ditegur sama dokter. Karena negur saya tidak berani dikasih buku, apa? Judulnya buku bahayanya merokok. Buku itu saya baca. Setelah tahu bahayanya rokok, saya berhenti membaca. Nyongkone dokternya kan berhenti merokok. Ya dok, buku sudah saya baca. Setelah saya tahu bahayanya merokok, saya berhenti membaca. Ayo, aduh beb bermangsaku berhenti merokok. Ya kayak wong roh corona itu. Kadang-kadang nggak berita terus kan panik. Caranya nggak panik, berhenti melihat berita orang. Aduh. Terang kan, orang ke delok TV sinetron kan ya baik-baik saja. Tapi sekali ke delok berita, sing kena sakmu ini positif, sakmu ini semua watek, sakmu ini yo ana ilmu ini. Kayak gue no, saya ingin baca kitab. Setelah baca pusing. Maka berhenti. Aku kepengen lanya, maka deres. Setelah deres pusing. Ribet.
Mulane aku mbek wong goblok ku respect. Apa ya? Ribet-ribet Indonesia ku ribet. Terang no angel. Padahal rokok koyo apa gambare wis seru. Wong bolong apa? Tengger. Wis tulisane cek rokok membunuh. Ngefek ta? Oh. Padahal dia wong ora rokok ya apa? Mati padha wae. Ribet. Mau Indonesia ku ribet nerang wong Indonesia ku angel. Jadi kalau orang Palestina Indonesia, orang Palestina itu berdino ning pasar, padahal sering perang, kadang pas moro pasar ya peluru lalu lalang. Ya biasa kena kadang takoki, kenapa Anda tetap ke pasar? Ya tadi. Ke pasar ya mati ning omah ya. Yes, santai. Kalau kan ada orang Palestina, wong iso santai. Kalau badhe teng Masjid Aqsa wonten tembak-tembakan iso santai. Mutawifi gaite ya. Kita jalan di sana santai. Ini biasa ya. Semua ada jadi apa? Biasa ya. Akhirnya kuliah Indonesia biasa dapat ya santai wae no. Ya jadi eling-eling ya. Jadi Hamazan Qom Irak kabeh minal biladil ajamiyah. Cuma saiki kabeh disebut Timur Tengah, disebut Middle East, tapi hakikate iku tetep ajam. Mulane Arabe Arab muwalladin apa? Arab muwalladin, Arab sing baru. Mulane bahasa Arabe ya rada kacau. Jadi wong pancen Arabe Arab napa? Muwalladin. Kados bahasa Arab Indonesia kan kacau. Dadi kosakata dijejer-jejer. Rasane salah. Tapi piye wong pancen Arabe Arab napa? Muwalladin apa? Arab al-muwalladin. Wajafat lan dadi garing. Apa ikilah Bukhairah? Iskaffa nalikane dhisik tau iskaffa nalikane tertutup, kaffa maknane mengekang tertutup, apa wasifu maujiha, apa gelombange apa derase gelombange Bukhairah as-sajjad kang deres. Apa yana diuhadi kalmiyah sumber-sumber mengkon-mengkon banyu. Jadi sumberan sing dhisik dahsyat banter saiki kabeh macet. Napa? Macet. Tapi sebaliknya wafadolan jadi gumlender apa wadi samawah, apa wadi samawah, ya mafazatun iku apa mafazah apa belantara si falatin ing dalam apa sahara wa bariatin lan daratan. Jadi ana sing daerah-daerah Sam tertentu iku dadi rah apa gemari Palestinawi sing sebagian iku sak. Paham ya? Jadi sing wadi sawah iku malah napa? Wadi sawah iku malah napa? Malah banyak air sing Bukhairah entek. Iku wae sawah ta samawah to? Sawah mesti. Gak sing apa dong sing kitab iku apa? Apa emang? Hah? Ono samawah kok aneh. Iku ono sing sawah iki. Mosok kabeh ono mine ya. Gak tulisan sing ngene ono mine, ono sing sak sampeyan. Apa? Wa yautawi wasi samawah iku mafazatun fi balatin wa bariyah. Lam yakun kang ora ana iku biha ing dalam wadi apa qablu ing dan sedurunge iki apa maun banyu yang kok kan iso ngilangi apa mak lidum ani maring wong sing apa jenenge kehausan Allah ing tenggoroane. Maksudnya iku yang dulu enggak ada air sedikit pun yang bisa memuaskan tenggoroane wong sing kehausan pun. Wa kana ana apa maulidu lahire kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku bil maudhi ana ing tempat al ma'rufi kang den kenal bil irasi ana ing tanah al makkiyati kampung Mekah. Jadi lahire Nabi itu di tempat yang sudah dikenal yaitu tenggene kota napa Mekah. Pokoke sing sakniki dekat Masjid Haram, sing sakniki dadi maktabah. Ya dadi perpustakaan sing teng dekat Masjid Haram niku tempat sing dadi lahire kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya sakniki dados napa? Maktabah nggih dados perpustakaan. Lan lahire Nabi wal baladina ing dalam negara alladzi kang layu dodu kang ora den ketok apa sajaruhu wite balad wala iftala lan ora iso den cabut apa hulahu wit telese balad. Jadi hidup ning daerah sing ada larangan memotong pohon maupun memotong tanaman. Jadi termasuk kalau kita kaji kan nggih ra oleh memutus tanaman ya ora oleh berburu hewan. Tapi pangeran ngono, anggere barang dilarang diuji. Mulane ngendikane pangeran
Kowe nak umroh atau haji kulaya bluwannakum wa bisyai'im minas saidi tanaluhu aidikum. Jadi kamu akan diuji dengan hewan buruan sing tanaluhu aidikum. Yang mudah kamu tangkap dengan tangan. Jenenge manuk dara tenggene Mekah. Iku kowe ngantem ngawur mesti kena. Ya tak yo, ngantem ngawur mesti kena. Saking banyaknya dan lunak. Jadi cara kowe melayu ngawur mesti ngidak dara. Wong dara ribuan, mungkin puluhan ribu tiap satu titik. Iku pangeran selaya beluan nakumullah disai'in minas saidi sing tanaluhu aidikum. Tapi barokah mitos iku ya apik. Sono mitos nak makani manuk dara tok omah juga. Ora wong nuduh nukokno makanan manuk dara. Ono mitos nak ngekeki mangan manuk dara gampang apa? Juga. Jadi kadang ini lucu wong. Tapi jelas Allah akan menguji dengan hewan buruan yang mudah kamu tangkap dengan tangan kosong. Takokno wong umroh itu. Kan gampang betul andikan kita nangkap burung dara di situ. Puluhan ribu. Mungkin ratusan ribu. Tiap satu titik itu puluhan ribu. Belum dan itu di semua masjid haram, semua tanah haram. Itu luar biasa. Nah, tapi Mekah adalah negara yang itu harus dijamin keamanannya, apa? Dijamin keamanan. Waktu li falansen sulayani apa fil wiladat ami wiladatihi ing dalem. Ya ini jelas ya. Iki ketok Imam Barzanji itu mengikuti standar ilmu hadis. Kalau khilaf ya diceritakan khilaf dan dikhilafkan tahun kelahirannya Nabi wa fi syahriha lan ing dalam bulane wa fi yaumiha ing dalam dinane ala aqwalin ing atase pira-pira pendapat lil ulama kedhe pira-pira ulama marwiyatin kang diriwayatno. Jangan kira semua ulama berpendapat 12 Rabiul Awal ndak. Makanya dari Imam Barzanji diperdebatkan atau dikhilafkan tahun lahirnya, bulan lahirnya, hari lahirnya. Jadi tidak pakem, napa? Tidak pakem. Karena pernah ada yang ngitung secara falak itu enggak mungkin kalau 12 Rabiul Tsani itu hari apa? Senin. Ya, banyak juga yang ngitung seperti itu. Dan itu kita enggak masalah karena tadi umpama tiba Ahad cek Senin, cek Selasa, cek Rebo gak ngurangi mulyane Kanjeng Nabi. Mergo mulyane Nabi ku liza dihi, tidak bergantung hari, tidak bergantung bulan. Iku pentingnya ilmu ning. Paham ya? Jadi ora usah risau, misalnya kok nang jatuh piye ora penting. Perkarane apa? Nabi wis mulya bizatihi. Jadi gak tergantung hari, gak tergantung bulan. Lan gak masalah misalnya waktu lifa fi ami wiladati wa fi syahriha wa fi yaumiha. Ala aqwalin ing atase pira-pira pendapat ulama kedhe pira-pira ulama marwiyatin kang diriwayatno. Cuma warasihu te kaul sing unjuk, sing menonjol to sing unjuk ku annaha satene amul wiladah iku apa kubaila fajri yaumil isnaini marek sidike fajar dina Senin. Jadi misalnya fajar itu jam 4, jadi jam 4 kurang 5 menit atau kurang 10 menit kubela itu dekat yang dekat. Jadi sebelum yang dekat. Misalnya jam 4, kalau jam 2 itu kan jauh. Jam 3 ya jauh. Kalau jam 4 ya kira-kira jam 4 kurang 5 menit. Di sini kubela fajri yaumil isnain ya, dekat mendekati fajar dina Senin saniya asyara syahrul awal itu tanggal 12 bulan Rabiul Awal min amil fil. Saking tahun gajah Allah dikang fadda kang alang-alangi hu ing fil utawa hu ing tanah haram sapa Allah hu ing fil nggih sapa Allah taala anil harami saking tanah haram wa hamalan jaga sapa Allah ing tanah haram. Jadi kamane Nabi lahir di tahun gajah sing gajah mau apa nyerang Ka'bah sing akhirnya dihalang-halangi oleh Allah supaya gajahnya Abraha tidak sampai tanah haram. Ada mau pesan saya bentar salah ya, sing wadhara apa? Iya ning wadhara. Gantian. وظهر عند ولادته خوارق وغرائب غيبية إرهاصا لنبوته وإعلاما بأنه مختار الله تعالى ومجتباه فزيدت السماء حفظا ورد عنها المركة وذو النفوس الشيطانية ورجمت النجوم النيرات كل رجيم في حال مرضاه وتدلت إليه صلى الله عليه وسلم الأنجم الزهرية واستنارت بنورها وهاد الحرم ورباه وخرج معه نور أضاءت له قصور الشام القيصرية فراها من ببطاح مكة داره ومغناه
وانخدع الإيوان بالمدائن الكسروية الذي رفع عنه سروان سمكه وسواه وسقط 14 من شرفاته العلوية وكسر ملك كسرى لهول ما أصابه وعراه وحمدت النيران المعبودة بالممالك الفارسية لطلوع بدره المنير وإشراق محيا وغادت بحيرة ساوة وكانت بين همدان وكم من البلاد العجمية وجفت إذ كف واقف موجها السجاد ينابع هتيك المياه وفاض وادي سماوة وهي مفازة في فلاة وبرية لم يكن بها قبل ماء ينقع للضمير لها وكان مولده صلى الله عليه وسلم بالموضع المعروف بالعراس المكية والبلد الذي لا يعدد شجره ولا يحنى له وطلف في عام ولادته وفي شهرها وفي يومها على أقوال للعلماء مروية والراجع أنها قبيل فجر يوم الاثنين 12 شهر ربيع الأول من عام الفيل الذي قد الله تعالى عن الحرم وحماه. Terus mulai hari ini ngajine ditutup kalian nazuman ingkila napa surtum. Mulai hari ini sampai Ramadan napa sampai ngawas Ramadan terakhir. Ini kalau maknani dan paling gak bisa angen-angen paham bu ora pokoke angen-angen. Jadi singkat cerita gini, ada Sayyid alim alama. Cuma secara fisik itu enggak pati meyakinkan. Singkat cerita beliau yang alim alama itu diragukan intisabnya ning Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Terus saat itu Sayyid yang alim ini kemudian nantang, cara Jawa nantang. Wis pokoke para habaib nek ora percaya aku ayo sowan Kanjeng Nabi. Sowan di Madinah, semuanya ngimpi ketemu Kanjeng Nabi. Terus didhawuhi Nabi, napa leres iki putune jenengan? Terus Nabi jawab, "Ijtama al-farqu wal usulu." Saiki anak wis ketemu bapak atau anak wis ketemu asal usul. Nah, tentu asal usul itu dua, ada yang min haitsu zat, apa? Karena ada bad asarifah, ada sisi kemuliaan gennya Nabi. Itu jenenge para habaib, napa? Terus ada nasab yang karena sebab, kayak ilmu, kayak niru sunnah Rasulullah. Nah, nasab yang karena sebab ini tentu jumlahnya lebih besar, karena rata-rata orang itu tidak habib. Tapi bisa intisab ke Rasulullah sebab perilaku. Nah, ini Salman minna ahlal bait. Salman itu jelas raputune Nabi, ora anake Nabi. Tapi karena perilakunya, Kanjeng Nabi dawuh bahwa Salman minna ahlal bait. Bahwa Salman menjadi bagian dari kita karena perilakunya. Mulane kullu nasabin wa sababin munqati'un yaumal qiyamah illa nasabi wa sabab. Paham ya, dados wonten nasab sing karena bad asarifah. Ya kados sik bro ini bad asarifah. Ana nasab sebab nganggo sebab. Kayak kowe niru Nabi terus macam-macam. Niru Nabi paling gampang yo pikir sabar iku sing paling. Oh kowe salat qobliyah ketok ya ora tau, dia ora tau, tahajud ora tau yo pikir. Pikir wis dia ahli miskinan, wah miskinan. Walhasil terus Habib mau ngimpi ketemu Kanjeng Nabi terus ya Rasulullah kalau saya nanti pulang setelah ketemu engkau saya harus ngomong apa? Ini ingkila zurtum bima rojatum ya akromal kholki mana kulu ya Rasulullah kalau nanti kita pulang ke kampung ditanya orang saya harus ngomong apa? Terus Nabi jawab kulu roja'na bikulli khairin. Sudah kamu bilang saja bahwa pulang dari Madinah membawa semua kebaikan. Uswastama al-far'u wal usulu. Saiki putu wis ketemu baik. Tadi tentu nah ini para habaib ya far'un yang karena bad'ah karimah yaitu karena gen paham ya. Tapi kalau far'u min haitsu sabab ya kados al ulama warasatul anbiya. Terus laula kaya kula maknane iki. Ingkila lamun den ucapno apa ngene. Maksudnya ketika ada pertanyaan zurtum wa ziarah sira kabeh. Kowe saiki wis ziarah Kanjeng Nabi. Lalu bima kelawan apa rojaktum bali sira kabeh. Ya akromal khalqi makhluk paling utama. Mana kulu. Lalu kita harus ngomong apa setelah sowan jenengan? Nabi jawab kulu ngucap sira kabeh rojakna bikulli khairin. Kita pulang dengan membawa semua
memastikan bersama alam dadi kumpul apa al-far'u cabang wal usulu lan asal usul. Laula kaum umpama ana jenengan ya zinatal wujudi, hezat sing dadi pepaese wujud. Maksudnya Kanjeng Nabi itu hiasan semua alam raya ini. Matoba mongko ora nyaman apa aisi urip ingsun wala wujudi lan ora wujud ingsun. Mane kula suwun Kangkang kudu seneng. Anane nabi ku wis ndadekno toba aisi, napa? Kehidupan kita harus nyaman. Mane Kangkang bengak-bengok tak baros. Piye ku dadi nyamane, napa? Ora oleh wis ana nikmat Kanjeng Nabi kemudian ke ngeluh. Saiki kowe dhe nikmat dhuwit ku nikmat sepele, dhe nikmat mangan nikmat sepele, nikmat tertinggi ku anane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Artinya ketika kita Islam itu artinya wis duwe nikmat tertinggi, niku wujudun nabi. Mulane laula kaya zinatal wujudi ma toba aisi wala wujudi. Andaikan tidak ada engkau ya Rasulullah hidup saya tidak nyaman. Eksistensi saya, wujud saya juga tidak nyaman. Wala taron namtulan ora reng-reng ingsun fi salati ing dalam salat ingsun. Saya juga tidak penikmat salat. Mulane salat kudu ana nyamane. Mbok pira kadare kudu ana napa? Nyamane. Ke syarat ibadah kudu nyaman. Nggih jenenge napa? Wajada halawatal iman. Saya tidak akan nyaman dalam salat saya andaikan tidak ada ajaranmu ya Rasulullah. Berhubung ada ajaran Nabi kita salat itu nyaman. Kenapa nyaman? Karena ketika kita ketemu Allah, kenangan terbaik kita di dunia adalah pernah sholat. Kewani disuting mbek Allah video ini mbok disetel mau rokok kebal-kebul sini-sini wong. Bariku ngemi angop kan yo isin. Tapi kadang-kadang disuting sholat, sujud nangis kan keren toh. Wong dadi urip yo bayangno kowe misale sok ben ning akhirat iku kan kelakuan ning dunia kan disuting. Rokokan kebal-kebul bedake kodok kan yo isin-isin. Terus takoki pengiran, kelakuan ngono iku. Tapi bareng disoteng melayu-melayu apa jamaah kan keren wah. Jamaah terus sholat eling pangeran wanteng senajan to kok 2 menit. Lha iku mesti kan matur ning malaikat, yo video iku balen yo. Yo balen. Tapi ra wis apa warungan tok bluwodor ngisor kipas aja. Rewokokan bareng wangot terus turu. Bareng digugah pindah kamar. Lah iki video iku sing diulang-ulang gak isi di sini wong apa? Paham ya? Jadi kenangan terbaik kita di dunia itu salat dul, paham ya? Enak salat sing tenanan. Mulane kula nyari pokoke Kang ana kentong kudu ana mlayune, mbok pira kadare kudu ana mlayune. Wiling-wilingan nak kita iku tergesa-gesa mergo panggilane Allah Subhanahu wa taala. Wala taronam tulan ora rengeng-rengeng ingsun, ora taron nemu agak-agak nyaman. Jadi rengeng-rengeng ya fi sholati wala ruku'i wala sujudi. Mana andaikan tidak ajaranmu ya Rasulullah, kita tidak pernah nyaman ketika sholat, ketika rukuk, ketika sujud. Maknanya apa? Ajaran Rasulullah adalah ajaran yang kita bangga dan nyaman karena kita sholat. Karena kenangan terbaik kita ketemu Allah, tentu kita di dunia pernah apa? Sholat. Ya mau, kowe bayangno misale videomu bek mbek ngono-ngono kuwi isin to. Tak lambinan bengak-bengok join rokok sitok digowo loro. Lha rokok iku balu setan kok joinan. Ana jare malaikat lha ya setan kok gowo. Isin to. Mau ono tok kenangane. Ambek misal-misal ngono lucu lho kenangan. Tapi bareng syutingan berikutnya ana kewentong kowe melayu pemene nak nganti tiba-tiba. Ngoacem wae. Kena apa tiba kesusu salat Gusti. Kan keren. Mbek merempol sithik-sithik no kok. Ya, paham ya. Kenangan terbaik kita ketemu pangeran. Ya dengan pokoknya mulai hari ini kula badhe ngaji ditutup napa ingkilan napa karena niki wonten dawuh Nabi napa kulo rojakna kairin dados kula bersaksi betul yang dinazumkan Habib Syekh ini nyuwun sewu hanya menazumkan sebagian makalah-makalah itu dari Said Abdullah Al-Haddad, sebagian dari makalah-makalah ulama-ulama sing usul kados fadua iwabtiha li dalilun li istiqori ana abdun soro fakri dimna fakri istiqori nazumane Said Abdullah Al-Haddad. Saya tahu banyak itu. Kami tidak hadis yang populer, no, tapi itu rata-rata itu makolai wali-wali yang pun kabun gitu, kan? Hanya ada beberapa yang ngendikan wong modern, tapi hampir rata-rata itu dari wali-wali yang pun kabun gitu. Yang mimpin itu Said Abdullah Al-Haddad. Terus mulanya, termasuk nazuman-nazuman ini itu
dari wali-wali ini dari kelompok Al-Ahdal, Sayyid Al-Ahdal. Jadi hasil yang dinazumkan Habib saya itu kebanyakan dari makalah-makalah wali sing pun apa kabundut. Terus itu makalah-makalah mutiara. Nggih mun monggo diwaca Injil aja. Allahumma shalli ala Muhammad ya Rabbi shalli alaihi wa sallim. Allahumma shalli ala Muhammad ya Rabbi shalli alaihi wa sallim. Rajulun bima rajatum ya Tuhan al-khalqi ma naqulu. Rajulun bima rajatum ya Tuhan al-khalqi ma naqulu. Kullu rajana bi kulli khairin wa jama'al farqu wal usul. Kullu rajana bi kulli khairin wa jama'al farqu wal usul. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Laulaka ya zinata wujudi naqada aidi wa la wujudi. Laulaka ya zinata wujudi naqada aidi wa la wujudi. Wa la taranna fi salati wa la ruku'i wa la sujudi. Wa la taranna fi salati wa la ruku'i wa la sujudi. Allahumma salli ala Muhammad